Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami kembalikan info di kolam pancing Samudra Biru untuk kualitas air dan kualitas ikan. Kalau kualitas air tak jamin per super air zam-zam. Lek masalah iwa, wah ada ngeton lur. Tron banyune situk ijo gak ono lur. Jadi seperti itu. Banyune best the best. Bos iwake kaya apa, Bos? Angin iki delon lho. Kencenge kaya ngene lho. Ruah, angin. Kalah mbek iwak lur. Lon, pinggire angin, tengah iwak tok kaya ngene. Masyaallah lur, iwak kaya ngene lho. Gendeng. Iwak Samudra Biru. Kaya ngene lho iwak. Rolas iki lur. Yakin lur, kakek iwak Samudra Biru iki lur. Grojoki bandino libur Senin tok lho. Masalah iwak iso koyo ngene. Kalau untuk banyu tak jamin super sampai bau tek-tek ngene. Ijone sampai gak ono. Tak kemarin kan banyune hijau biru kan gitu. Ini butek jernih. Kon iwak koyo ngono. Iya, dadi apa kolam iki? Super pokoknya. Lon, sampai mecah merono lon. Saking akeh iwak, ombake banyu lho sampai minggir. Kolam budidaya lur, itu kolam harian iki lur. Bisa koyo ngene gendeng. Tenggakane lur, yawene lur. Bayah. Bayu kok ngene cacah. Sampai pojok wetan. Kelasnya patin di sini tuh ngeton lor, bukan ngintal. Karena kenapa? Dalam setengah minggu ini pemancing kita kurang. Iwak grojokan terus. Untuk air nih. Kalau untuk ikan bawal besok tak jamin lagi lur. Ndekek narik. Kenapa kok ndekek narik? Banyune best the best sampai 2 minggu. Banyu ini nggak akan berubah. Obatnya larang lur. Yo. Iwak model koyo ngene iki Pak. Gendeng. Asli iwak rasa tontonan nih. Angin lengkau webes lho tak sepi lho kon angine. Sepi lho angin. Gelombange. Iki lho iwak lon, kaya iwak mari pakanan lho. Saking wake iwak lon. Gelombange banyu lho kalah mbek ombake iwak. Lho. Iwak kaya ngono lur. Bu granat oleh iku. Lho. Gawendeng. Asli positif haup lur iki kok lur. Perkiraanku kemis meneh, cuman delok ae lur, kemis ceplos. Pedot, gede wae nat. Pedot. Teleseran sepedot iki lur. Masa. Ombake banyu lho sampai nyisih ngene minyak. Kakek iwak. Kuwede angine. Ngece iwake. Untuk airnya jernih ya lur ya. Sekali lagi untuk airnya jernih. Jumat wingi yo ngeri. Yo. Iki ngono iwak budidaya
Duduk iwak harian. Wis ngono lur, arek kepingin ae kon lur. Masalah iwak koyo ngene cah. Kakek iwak iki temenan lur. Samudra biru kakek iwak lur. Lho, tenggakane duduk buntut lur. Nyeseh lho, miyak ngene lho. Ombake lho miyak. Kawan koyo ngene. Dilipurno pelepasan yo. Asli ngeri lah. Kayak ngene bos iwake. Iwakmu lho kayak ngene delon. 1 minggu 6 kali pelepasan, libur cuman 1 tok, hari Senin. Libur pelepasane. Hari nanti Galaga Malele. Iwak kayak apa bos? Delon dhewe. Beduk iki, beduk. Masalah ngewece. Hei, ahli sumber iwak Renia dulu. Ayo Renia cepetan. Cepetan Didi. Masalah. Kok ngene iwak ndah? Iki kudu iwak kolam harian iki budidaya iki. Ya apa menurutmu iwak koyo ngene iki? Wis gal-galan wis dawet. Iki kudu harian iki, tontonan nih. Sok ngene lho iwak iki. Stop sak minggu ya apa? Kakek iwak iki percuma. Wong 1 minggu 6 kali pelepasan. Ayo di stop sik sak minggu ya apa? Wae lho. Lho gak akeh tok lho iwak ngece koyo ngene lho. Ngeton cak iwak iki. Jarak jarak sak kil. Kok sakil ya apa sih Nat? Lah iki lombake koyo ngene iki delon. Ombak lo kalah karo iwak. Ombone sak mono lho. Ya stop sik ae ngono lho. Lah iki jam yang ngene iki iwak obah koyo ngene. Gak saking padete iwak iki. Pun koyo ngono. Gak ono apa gak ono jarake belas ngono ae. Ngawari. Asli ngeri. Iki apa iki enak ya? Kemis dibuka apa? Banyu lu super gak? Super gak? Ono banyu ijem bleketek dadi iso warna koyo ngene. Samudra biru, bos. Kangelan kongon malik banyu iku. Lek carane ngelola air ngono tak ajari lur. Kayak ngene rek. Iki opo ngene iki? Ya lek menurut Wah, ngece wae. aku stop sik, tapi apa man? Tapi ombo wong-wong. Ombo wong. Lek aku tambah besok mana ya tambah kok tambah bebeke kan gak man. Tapi ombo lah wong-wong awak dhewe to. Dan banyu lho iso kalah. Apa jenenge? Lha apa jenenge angin lho iso kalah mbek iwak kaya ngene. Lah iki lek diseni maneh 2 kintal lah tambah ya apa? Mangan po enggak? Ya kan ndelok ae lek aku lek proses Iki kudu kolam. Iki ngono jenenge dudu kolam harian lur, kolam budidaya. Masalah. Loh, Nat. Iku kosim mah. Oh, iwak kaya ngene. Angin lo kalah lur sampean karo ombak lur. Mano tok kan Natina. Sak koyo ngene lho gendeng cu. Pun. Turun wetan iku turun ngombake wetan iku turun. Tengahi, rewoto iwak ya. Wis ngono lur.